Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farrada at-taubata wa harrama al-israr wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah katibul athar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safwatul akhyar sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi as-sadatil abrar amma ba'du. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken dhateng pengaosan-pengaosan ingkang sampun kelampah inggih menika ngingini dhateng keadaan kita sedaya wonten ing menika mangsa nggih ngingini dhateng kewontenanipun para ulama, ngingini dhateng kewontenanipun para umara, ugi ngingini dhateng kewontenanipun para khutoba, para qurra, para politikus. Kranten napa kados ingkang sampun dipun dawuhaken dening para ulama, ulama sufiyah. Ing mriku panjenenganipun paring dawuh wabil anbiya ihtadaina wabil ulama iqtadaina wabil umara amanna. Ringkesipun dawuh sabab wontenipun para anbiya wal mursalin saha penerusipun para aulia kula lan panjenengan napa saged pinaringan pitutuh saking ngersanipun Gusti Allah, Gusti Allah. Lajeng sabab wontenipun para ulama, para kiai napa kula lan panjenengan saged nderek, saged kebimbing, saged ketuntun dhateng ngersanipun Allah. Lajeng sabab wontenipun para umara, para pemimpin napa kula lan panjenengan tentunipun napa saged pinaringan tertib aman jenjem tentrem. Kira-kira nek diangen-angen niku napa tiga-tiga iki mboten saged pisah. Cuma ingkang sedaya kala wau dados genai nggih dadosaken kula lan panjenengan niku saged slamet pikantuk ridho saking ngersanipun Allah menawi tiga-tiganipun kala wau napa sampun saged nelenggahaken piyambakipun piyambak wonten ing pelenggahan-pelenggahan ingkang sampun dipun tetepaken dening Gusti Allah. Allah mboten kepiah uyah mboten batas-batas
poro ambia wal aulia niku teng pundi, batas-batasipun poro ulama niku teng pundi, ugi batasi poro umaro niku tentune wonten pun wonten piyambak-piyambak. Kranten menika kula mirsani setunggalipun dawuh ing pundi dawuh kala wau dipun dawaken dening panjenenganipun Sayyidul Imam Fakhrur Razi Sahibut Tafsiril Kabir radhiyallahu an. Dawuhipun napa? Anna ruha da'wati Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa jawharatu risalatih jam'ul insaniyah ala da'watil haqq wa nabdhul firqah wal ikhtilaf. Ringkesipun dawuh ruh da'wahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ugi mutiaranipun intinipun kautusanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku mboten wonten malih inggih menika namung menyatukan sedayanipun kula lan panjenengan dipun setunggalaken dipun satoaken dhateng pundi dipun ajak dateng kebenaran ingkang mutlak saking ngersanipun Allah. Lajeng ingkang nomor kali nopo buang ngedoi nopo wontenipun pertentangan-pertentangan ingkang menimbulkan perpisahan lajeng timbul suatu permusuhan. Pengertosan ingkang kados mekaten kala wau inggih menika ingkang wonten Al-Qur'anul Karim ingkang kesebut minangka kalimatus sawa. Kalimah-kalimah yang mana kalimah-kalimah itu menunjukkan suatu kebenaran yang mutlak, menunjukkan suatu kebersamaan kita di atas jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kesatuan dan persatuan. Nah, dawuhipun Allah dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhateng ahli kitab, kul omongno Muhammad ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum. Ayo ahli kitab, ayo mriniyo kabeh kanggo nyekeli dhateng kalimatus sawa
antarane awakmu karo aku iku gak ono bedane. Nopo ingkang maksud mboten wonten bedane niku nopo? Terusipun ayat Alla na'budu illallah. Kula lan panjenengan nopo nyebeti mangawula supaya dadi kawulanipun Gusti Allah. Niki dinapak-napakno nggih pun teng mriku. Nah. Ingkang nomor kalih napa? Dawuhipun wala nusyrika bihi syai'a. Ayo aja kon sekutokno. Nggih. Gusti Allah niku. Nggih. Kelawan apa wae. Nggih ta? Nek kula kalih jenengan niku ibadahe mboten nyekutokno teng Gusti Allah. Nggih ta? Cuma sing kathah niku napa? Duwe karep sing gak cocok karo karepe Gusti Allah. Lah niki lho. Nggih ta? Nek iman ngaku iman. Dlewere niki lho. Ya, coba. Ya. Lajeng terusipun ayat wala yattakhidu ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah. Ojo sampai di antara sebagian dari kita ini mengambil suatu tuhan sing disembah saklintunipun Gusti Allah. Sing disembah niku bener Gusti Allah. Cuma sendene ati kula kali sampean niku lho kadang-kadang niku napa? Sik luwe akeh napa? Wedi karo wong tinimbang karo Gusti Allah. Sik luwe akeh isin karo wong tinimbang isin karo Gusti Allah. Ayo ngene apa mboten? Nggih. Nyerempet-nyerempet bahaya niki lho padha doyani kula kali sampean niku. Nggih. Pun napa dawuhipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, fa in tawallau Muhammad, nggih. Nek pancen kabeh iku gak gelem trima Muhammad, omongno Muhammad, faqulu isyhadu bi anna muslimin. Ya wis nek ngono. Ya, cuma saksenono lho ya. Niki lho. Aku wis genahno, wis nglungguhno lho. Ya? Lan aku gak melok awakmu lho. Nen? Kangelan, pemimpin koyok ngeten niku kangelan. Nggih ngono mboten? Nggih, nek sampai gak keterima, gak oleh pengikut, nggih ta? Jadi gak terima, banyak kepentingan. Gampang kok utak-utik itu gampang. Nggih. Lajeng dusundi. Nggih. Dawuh pun Allah Subhanahu wa taala malih wonten ing Al-Qur'anul Karim. Syara'a lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha wal ladzina auhayna ilaik. Pun dados gawan. Nita. Ingkang sampun dipun syariataken dhateng kula lan panjenengan niku napa? Melalui wahyu saking Gusti Allah dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa? Sami ingkang kados dipun aturaken dhateng Nabi Nuh. Padha mawon. Nggih.
Lajeng wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa padha mawon. Niki lho. Nggih. Krana padha mawon dipun anjuraken terusipun ayat napa an aqimuddina wa la tatafarraqu fi ayo cecekno lurusno agama iki nek mek pun cecek lurus tentu napa mboten bakal wonten pertentangan, perpisahan, perbedaan napa malih wonten permusuhan. Tapi banyak gawane nggih napa mboten. Terusipun ayat kaburo alal musyrikina ma tad'uhu ilaihum ilaih kanggo wong-wong syirik. Nggih terserah nggih ta. Napa malih syirkul akbar. Wong syirik cilik-cilikan mawon napa? Dawuh sing kados ngeten iki napa? Dados berat. Ya, niki pun ngeten manjenan niki pun. Nggih ta? Makane mek cara politik niku napa? Mboten enten kanca sing abadi, mboten enten musuh sing abadi, sing wonten niku kepentingan yang abadi. Nggih lah, sampean trimo mboten trimo, ngamuk mboten ngamuk, nggih ta? Ngamuke sak pinten, nggih ta? Kabeh niku ndilok sak pinten kepentingane kok. Tapi Allah tersebut didawihkun Allahu yujtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib Mista Muhammad. Gita niki wong pancen Allah sing milih, sing paring pituduh, sing paring bali dateng sinten mawon ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah. Lah dal mustine dadi enteng mustine. Nggih napa mboten? Nggih ta, mek pancen mboten kepentingan. Nggih ta aja juri demokrasi wong Islam niku. Nggih napa mali wong toriko, mboten kena juri demokrasi. Nggih pun ngeten niki sumelehe niki, gak gelem ya wis. Ya napa mboten? Nek pancen gak melok aku ya wis pokoke pokok, nek pancen wayahe lak wayahe ta. Nek pancen durung wayahe lak gak iso hasil ta. Mari. Gitu. Niki kira-kira demokrasi napa ben? Niki lho. Lah mergo niku nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita barang pun mirsani nggih kuwontenan kados ngeten kala wau nggih napa malih masalah politik napa malih masalah kedudukan, napa malih masalah dunia, sampai masalah agama niku napa timbul suatu perbedaan, pertentangan, permusuhan. Hen. Nggih. Lah mergo kaya ngeten kewontenanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun dawuhi dening Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim falidzalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi ahwa'ahum pokok-pokok Muhammad iki lho kabeh ku jaen mrono di dalam nopo persatuan dan kesatu
lan wonten ing kebenaran mutlak saking ngersanipun Gusti Allah. Mek wis konjak merono Muhammad wastakim cekelen. Iki lho. Kama umirta, pun jelas kok. Iya ta? Tak cuma saking kula mawon kita kali sampean iki, oh napa malih pakar-pakar hukum itu. Iki napa mboten? Napa enten mriki sing ahli hukum SH? Ya? Iya ta? Mencari sela-sela. Iya napa mboten? Mencari satu lubang-lubang sing pun di lubang-lubang niku mek iso napa? Iso nguntung no teng awak ede bener nopo salah ni ku nomor loro. Jadi mek coro dari pun al imam al kutub Abdullah al Haddad radhiyallahu an. Wamin ulama isu termasuk ya, ulama-ulama, kiai-kiai, atau sing ahli hukum sing boten sae niku napa? Alladzina yu'allimuna an-nas al-hiyala. Uang-uang niku dirui. Dirui napa? Dirui nggih helah-helah rekayasa-rekayasa. Gitu, suatu jalan-jalan yang sekiranya niku nopo nyeneng no nguntung no menyangkarpe. Gitu, senajan no salah. Iki. Lame ismono Muhammad haipun Gusti Allah. Wala tattabi ahwa'ahum kon ojo ngetutno hawa-hawa nafsune sing gak bener kaya ngono iku. Kan. Cepi. Mboten napa-napa nggih. Napa? Niki ngomong politik napa ngomong genah napa politik? Nggih? Ngomong napa niki sing enak? Nggih? Nggih? Kula niki mboten saged main politik. Nggih. Tapi tolong nggih, aja dibujuki. Nggih ta, kayaknya temawon ta. Nggih ta, aja dibulet-bulet. Nggih. Pun genakno politik. Nggih. Nggih kula ngomong niki mumpung musim, nggih ta. Nggih ta, musim politik niki. Nggih, cuma engken jurus niku teng nopo ingkang dados sendenan kula kalih jenengan. Mergo kula kalih panjenengan nek minangka wong awam, minangka wong bodoh gak iso apa-apa. Iso cuma nopo, cuma nitipno awak, nitipno ati sing ndi sing digawe titipan, sing digawe sendenan iku iso mbimbing kula kalih jenengan, iso mayungi kula kalih panjenengan ngantos wonten ing ngersanipun Allah pikantuk ridhonipun Allah. Dadi omongan-omongan niki niku kanggo jawabi kira-kira kalih kula kalih sampean niku ape dititipno nang ngendi awak niki, diparkirno teng pundi. Nggih tak bendro terminale ngoten lho. Kan cobi wonten ing umat-umat ingkang sampun kelampah melai zaman siyen boten samar malih ingkang ngewahi dhateng agamanipun ingkang mempermainkan dateng kitab-kitab suci pun biyenku kira-kira sak niki ana apa? Nah, idem napa wedhus? Nah,
Podo mawon apa tambah nemen? Nggih. Teng pundi kok santan ngomong tambah nemen? Nggih. Mek kula jilok cuma siji tok. Mek uang biyen niku napa? Nggih. Oleh gawe-gawe koyok ngeten niku langsung misah. Nggih. Barang wong sak niki niku mboten misah, tapi mempermainkan. Ngeten lho. Nggih. Lah mek pun ngeten iki jos pundi? Mek mboten pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Gusti Allah. Nomor loro, nomor siji mega ngoso bener, nomor loro mergo atine nayeng dinayengi karo kepentingan. Kapan warasi kira-kira? Don. Lajeng jos pundi umat-umat kiyen niku? Nggih. Syariat-syariate pangerane niku diganti. Sing halal diharamno, nggih napa mboten? Sing haram dihalalno. Nggih ta? Sampai membentuk suatu aturan-aturan main. Nggih. Ing dalem agamane niku. Nggih, nek kula lak mboten kali sampean, sik tetep ngaku agama is tapi diselusupi. Nggih ta? Sing digawe gantenan niku napa? Napa-napa ingkang mboten dipun iringi dening Gusti Allah. Nggih. Sababe permainan-permainan pergantian-pergantian aturan main sing koyok ngeten niku ing dalem agamane Allah. Nggih ya. Napa male di luar agamane Allah niku napa? Nyababaken timbulipun napa? Perbedaan, perkelompokan, pertentangan dan permusuhan. Dan tapi wal ujubu kullal ujub. Ya. Sing dadosaken kula kali panjenengan niku heran niku napa, gawok niku napa, mboten masuk akal niku napa? Justru uang-uang sing duwe perilaku koyok ngeten niku mboten kok uang bodoh, mboten. Siji uang duwe ilmu. Nggih ta? Nomor loro uang wis ngerti nrimo piro-piro ayat-ayat saking ngersanipun Allah. Nomor telu uang-uang sing wis nrimo kejelasan-kejelasan saking ngersanipun Allah. Dan iki lho. Nggih ta? Menit mriki kang bolak-balik kula takon kali jenengan niku lho. Napa takon kula? Sing barakno umek kaya ngeten sak dawan-dawane niki lho. Kira-kira niku wong bodho napa wong pinter? Nen? Nen? Wong sing bertitel napa sing mboten bertitel? Nen? Niki lah aneh sampean. Gawok, kaget, mboten usah kaget, nipun ngeten niku. Tidak mulai biyen ngeten niku. Nipun penyakit kuno. Ngeta? Lah, oleh timbul koyok ngeten niku napa? Merga kenek penyakit loro. Yeah. Penyakit nopo? Tadhyi'un lil haqqi.
mensia-siakan dateng hak-hak ingkang sak mestine harus dipenuhi. Kita wong padha rebutan, yen apa mboten? Ngene. Engko ujug-ujuge cuma siji tok, kira-kira ku oleh pira? Lho ngeten ne. Nggih, siji. Nomor kali napa sababe? Ta'addin lil had. Mergo pepreko, mergo sembrono keluar songko aturan-aturan pelanggaran-pelanggaran sing wis napa tentokno. Ya macam-macam longgowe niku. Ya napa mboten? Nek wong niku sing ngurus niku wong ahli ilmu, ilmune sing bulet. Ya napa mboten? Nek wong niku ahli hukum, hukume sing dibulet. Ya ta? Nek wong niku pancen duwe kekuatan, napa duwe kewenangan, ya napa cara de ta'addil lil haq menggunakan dengan cara sewenang-wen. Padha mawon kok. Yeah. Ujuk-ujuknya ini kenapa? Dia cuma lorot tok. Ono kalani ninggal no opo sing pancen diwajib no. Utawa ono kalani pancen melanggar ngelakoni nopo-nopo ingkang dipun haram no dining Gusti Om. Ik lorot itu tok. Iya apa enggak? Mek pancen iya semestine lakonono. Mek kon gak semestine koyok ngene gak kon lakoni berarti kon rajang. Iku cocok. Eh? Tespun di dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim, dawuhipun napa? Kanan nasu ummatan wahidah. Eh? فَبَعَثَهُ اللَّهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ. Asal usule kula kali panjenengan niku mulai Nabiullah Adam niku minangka ummatun wa wahidah. Iki lho, pancen niku sik. Nggih. Kadang-kadang niku sak niki niku napa nggih pancen wong niku pikirane dhewe-dhewe nggih ta kepingin ngeten kepingin niku kepingin gedhekno niki kepingin gedhekno niku kepingin ngagumo agama kepingin nyiarno agama kepingin ketok gedhene gebyari agama nggih napa mboten nggih tapi sing akeh niku suratan la hakikiyatan boten hakikate cuma ketok gambare tok. Nek cara gedene agunge agama niku napa? Boten diliwatno uhuwal islami. Ya, boten digedekno ittihadul islami. Ya, boten teng mriku. Kita, ya ini kita dengeri kiamat. Ya. Padun duduk no syiari Islam. Ya. Kampung ini ngadak no mulutan, mikrotan. Untuk kampung sebelah. Ini apa betul? Padun geden-gedenan. Ya tak, kon nekak no sopo. Ya tak. Terus sing kampung niki aku nekakno teko Jakarta. Sing kampung sebelah aku nekakno Surabaya. Nggih ta? Sing sebelah malih ing mongko niku sak kelurahan niku. Nggih. Sampai kampung liyane saking kepegelen, aku nekakno malaikat pati lho. Nggih ta? Nggih ta? Napa salah? Mboten salah. Pembagian jahipun Gusti Allah falyatana fasil mutanafisun wabayu'azim syairallah enten kok
Tapi nopo artine ngeten niku nopo? Mek kenyataan kula kali sampeyan niku nopo? Sik kenek penyakit dhewe-dhewe. Ya. Oke. Nomor loro sik kenek penyakit gak ngerti karo liyane. Nomor telu sing ana niku gampang gak trimo duwe ala penyenek penyono karo liyane. Kira-kira niku dadekno kuat akor napa mboten? Nah. Niki mboten disadari kaya ngeten niku. Salah mboten salah bagian pun teng mriki amat kok. Gitu. Lah lajeng terus pundi Allah Ta'ala ngutus dareng para nabi sing pundi para nabi niku napa mbekta perkawis kale kabar gembira kabar ingkang napa mboten gembirakno ati nyeneng-nyenengno ya medhen-medheni ngerti lho. Nah cukup, mboten cukup diperkuat dening Gusti Allah. Wa anzala ma'humul kitaba bil haqqi. Tak barengi kitab sangka ngersaku dipun Gusti Allah. Perlu ne apa? Lah niki terus si ayat liyahkuma bainan nas makhtalafu fi supaya iso gawe hukum menyang uang-uang sing endi ing dalem kewontenan tiyang kala wau wonten satu perbedaan pertentangan. Nggih. Lah timbul ini pun itu sepundi sakjane lah ini kedai pun Gusti Allah wa makhtalafa fi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinat baghyam bainahum. Sakjane ku sing gawe umat sing dadekno timbul satu perpecahan perbedaan permusuhan niku mereka-mereka bukan enggak mengerti, wis tak diwai kejelasan dening Gusti Allah. Cuma nek sampai ngono niku merga napa bagian bainahum, merga wonten timbule satu kezaliman di antara sesama mereka. Niki lho. Cara kasare napa? Merga wontenipun napa? Kepentingan. Tapi didem nggih kelayan Gusti Allah niku didem napa didemipun fahadallahu alladziina aamanu makhtalafu fihi minal haqqi biidznihi isih pancen Allah Ta'ala niat paring hidayat nggih ta ya apa nang wong-wong sing iman sangka perkhilafan mau ya gak ono apa-apa wis pokoke pokok wallahu yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim dibalekno mriko iki lajeng taipun malih Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim napa wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyam bainahum. Oleh kabeh iku timbul perpisahan, pertentangan, permusuhan iku napa? Sakjane iku sakbadane wis diparingi ilmu, pengertian dening Gusti Allah. Niki lho. Ya ta. Tapi kula la'anu ya iya mboten nderek-nderek mriku. Gita, kalau niku sih tetap dari Islam kok enggak, jadi pun Gusti Allah ni pun jelas inna dina indallahil Islam. Cuma diwai eling-eling dening Gusti Allah. Napa elingi pun wa makhtalafal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagyam bainahum. Ya padha wae kok. Wong ahlul kitab iku biyen iku ya wis ngono kok. Nggih.
nggih estu teng Gusti Allah, nggih ibadah teng Gusti Allah. Nggih ta? Tapi merga wonten penyakit, timbulipun penyakit kezaliman wonten sak lebetipun mana, akhiripun napa? Dados saling berpisah, saling menentang, saling bermusuhan. Lah dijawab dening Gusti Allah, ya wis gak apa-apa. Wong kon wis weru kok. Tapi nek pancet koyo ngono, wa may yakfur bi ayatillah fa innallaha sari'ul hisab. Wong wis ero kon ireng putene, wis ero abang ijone, kok sik tetep koyo ngono kon iku. Ya wis, Allah Taala besok napa sing banget oleh cepet ngisap dateng kula lan panjenengan. Punya napa kira-kira? Ya? Kira-kira padha napa mboten kula kali sampean? Nen? Niki lho. Jadi, nggih. Kewontenan kados mekaten kala wau, nggih kados kewontenanipun sinten? Tiyang ingkang dipun paringi ilmu dening Allah. Tapi dipun alang-alangi boten saged ngelampahi dhateng ilmu nipun. Lah uang sing boten saged ngelampahi dhateng ilmu nipun, berarti uang sing koyok ngeten niku yak nopo? Di samping ilmu boten manfaat, berarti tiyang niki nopo? Boten saged ngeman, boten saged ngergani, boten saged nyayangi dhateng piyambakipun piyambak. Coba sampean pilih sak niki. Gak patek pinter tapi ngeman karo awake. Nggih, ngregani teng awake supaya dadi genah selamat. Pinter tapi umek gak iso ngeman ngregani awake. Sampean milih pundi? Nggih? Jadi nggih. Jadi uang sing koyok ngeten niku, ngedhaipun Gusti Allah niku dos pundi? Uang sing koyok ngeten niku napa? Kados masalul ladzina humilut tawrata walam yahmiluha. Padha-padha mbek uang-uang biyen diwehi kitab Taurat, dibebani kitab Taurat dening Gusti Allah, tapi awake dhewe mboten saged ngleksanakno. Nggih, wong sing kaya ngene iki digambarno karo Gusti Allah kama salil himari yahmilu asfara, padha mbek kledhek. Sing endi kledhek niku diemoti pirang-pirang kitab-kitab sing tebel-tebel, kandel-kandel, tapi awake tetep dadi kledhek sing bu. Jo, ayo kira-kira enak napa mboten? Ya? Niki lho. Nggih. Digawe pajangan. Pun ya napa kira-kira? Mek pun kaya ngeten kira-kira. Ya napa? Kepingin dadi wong pinter, napa kepingin dadi wong setengah pinter? Tapi gak patek pinter parek karo wong-wong sing soleh, milih pundi sanan? Nen? Ayo coba sampean pilih. Nggih, nek pun koyo ngeten iki lho wong pinter niku. Nggih. Sampean pengin dadi wong pinter, setengah pinter, rada pinter, gak utawa gak patek pinter, tapi ati de gampang kumpul karo wong sing soleh. Ya, yeah. Sama milik kunci. Nen? Dia pun si cipta. Dia nak apa betul? Kepingin apa?
atine gampang kumpul karo wong sing saleh. Ilmune cukup sing iso kanggo nyelametno awake dhewe. Lah nggih ta? Niki lho, pun. Kula tak ngomong babagan wong alim. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paling dawuh al ulama salasatun. Nggih. Wong alim niku enten tiga dahipun Gusti Kanjeng Nabi. Siji rojulun asha bi'ilmihi wa ashan nasu bih. Ana wong alim niku sebab ilmune dadi urip, wong liya ya melok dadi iso urip tepak. Wong sing kaya ngeten niku sinten? Wong alim sing napa murukno ilmune dateng tiyang lin tu siji. Nggih. Ingkang nomor kalih wonten nggih. Wa rajulun asanna subihi wa ahlaka nafsah. Ana wong alim. Nggih. Wong liya dadi urip awake dhewe senajan ana alim dadi mati. Dan apa kira-kira? Nggih. Niki sinten niku? Niku uang-uang nggih. Gelem nuturi uang, gelem nguwai ilmu uang. Terus uang niku iso tunduk manut nglakoni dateng ilmune. Tapi awake dhewe wong alim kala wau gak gelem, gak iso nglakoni ilmune dhewe. Dan apa kira-kira? Kira-kira uang niku, kira-kira uang niku lho. Akeh pundi sih ilmu mbek amale? Nggih? Nggih? Akeh ilmu ni pun lan iki kudu diteliti niki. Supaya ilmune sing akeh niku ora dadekno beban. Ojo ndadekno ditakokno karo Gusti Allah besok mergo gak dilakoni iku yak napa? Hah? Tibane repot dadi wong pinter niku. Nggih? Nek. Ya. Dan ingkang nomor 3 dahipun Kanjeng Nabi napa? Enten wong lanang niku rajulun asha bi ilmihi wa lam ya'ish bihi ghairuh. Ana wong alim niku napa? Nggih. Awake dhewe iso nglakoni ilmune tapi wong liya mboten iso nglakoni. Melok ilmu enten praktek nggih kesuwen nggih wong to rekod niku pun kedah apa kedah napa gambaraken nggih gambaraken apa gambaraken dhateng kewontenanipun. Terus pundi jalan keluaripun? Ngeten. Eh. Wong alim niku nggih. Ingkang nomor setunggal niku napa?
wonten wong alim pancen utama dipun puji, perilakunipun dipun mulyakaken derajatipun wonten ing ngersanipun Allah. Wong alim sinten niku? Wong alim sing gelem nglakoni elmune, sabadane nglakoni elmune, dipun gelar elmune, dipun ajekno elmune, lajeng ngajak lintunipun dhateng ngersanipun Allah. Lah elmune sing digawa niku napa? Nggih. Cuma nggawa telu tok. Nggih, mboten iso njawab kakean. Siji elmune nggawa digawa dhateng ibtigha amarbatillah, kepingin oleh ridhoe Allah. Nggih, siji. Nggih. Ingkang nomor kali elmune dadekno napa? Iktida wal ittiba bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nderek lelampahanipun nganut dhateng akhlakipun Rasulullah. Ben? Lajeng ingkang nomor tiga, elmune niku dibeta teng pundi? Ngasilno napa? Ngasilno napa? Syafaqatan wa rahmatan li ibadillah, duwe rasa asih, duwe rasa sayang, duwe rasa ngeman menyang sepadane kaulanipun cukup. Niki pinter gak diridhoi Allah. Kaya apa? Yen apa mboten? Modele tujuane kepingin diridhoi Allah tapi gak netepi menyang sunnah akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kanggo apa? Yen apa mboten? Elmune iso ditujokno kanggo gayuh ridhoi Allah, lelakoni cocok karo sunnah akhlake Rasulullah, tapi barang ngadepi karo sepadane sakarepe dhewe sembrono, ya gak duwe rasa welas sayang karo sepadane, ya kanggo apa? Kita kira-kira telung perkara niku lho sing kadang-kadang niku sing kathah niku kula kali sama niku sing keserobot sing pundi niki, sing nomor siji, nomor loro, nomor telu. Yen sing kathah kalah niku sing pundi niki? Yen mestine sing nomor tiga. Nggih, menyang Gusti Allah pinter nemen, menyang Rasulullah ya iso temen. Yen apa mboten? Tapi barang karo sepadane ya napa kira-kira? Heh? Mastatotum napa masyitum? Heh? Sak mampu sampean oleh iso ngapii napa sak karep, sak enak, sak sembrono sampean? Lho ukurane mek cara wong thariqah, ukurane niku napa? Genah kon nang pangeran, genah kon oleh menyang Rasulullah, mek wis iso dibuktekno genah karo sepadane kok. Pun. Ingkang nomor kalih napa? Enten tiyang alim yeah. Sing pundi wong alim niku napa?
ngelakoni ilmune tapi awak ini tu boten purun nularno, boten purun ngaji, boten purun muruk teng wong lintu. Kira-kira enten apa mboten kiai sing kaya ngoten? Nen? Enten? Nggih. Niki perlu ditakokno. Nen? Mek oleh kiai niku enggak ada sifat kaya ngeten niku. Nggih. Pancen gagungan niat nyimpen ilmune. Nggih. Ing mongko teng mriku niku wonten tiyang ingkang betahaken, wonten tiyang ingkang ahli kanggo nrimo niki ilmu. Nggih. Tapi modele niku tidak mau tahu. Nita wicarno sebodoh-bodohmu dhewe. Wis pokoke aku gak melok-melok. Lah ngene lho. Nggih ta? Wong kiai alim sing kaya ngeten niku napa? Asimun wa mazmumun indallahi wa rasulih. Uang sing ketatrapan dosa, uang sing besuk diwada, ana ngersanipun Allah, ana ngersanipun Rasulullah. Ya. Mboten kenek dadi wong kiai niku wong alim meneng-menengan iki mboten kenek. Ya. Tapi sawalike nek enten kiai wong alim kala wau mboten purun ngaos. Tapi pancen sibuk karo awake dhewe. Ya. Lajeng piyambakipun pancen enggak ada kepentingan-kepentingan piyambak ing dalem angsalipun madhep dhateng ngersanipun Allah. Ya. Lah pancen wong niku mboten botono teng awake. Mergo pun enten kiai liya sing sampun netepi dhateng kepentingan niku. Nah niku dipun jauhi napa? Uang sing koyok ngeten kala wau mboten napa-napa. He? Tapi nggih padha mawon. Kita nek kula angen-angen nggih, nek kula angen-angen ana kiai sing iso muruk tapi tetep ini kuyai teng kampung lintu lak saken sih kanca-kanca sing parek-parek niku napa malih sing sepuh-sepuh lah nek pun kaya ngeten niku lho wis enten kiai kok mboten purun muruk sing kaya ngeten niku termasuk kiai tegoan napa mboten nggih ayo coba nggih ta. Sebabe napa? Slamete wong bodho niku cuma siji tok. Napa? Qoribun bil ulama. Sing pancen iso parek mareki karo wong-wong sing sing saleh. Iya ta? Lame pun parek karo wong sing saleh, pun ta. Durung ngaji, wis dikongkon niru. Ayo ngene apa mboten? Ya ta, mboten kakean omong mboten ngadepi kumpul karo wong saleh niku durung apa-apa. Durung buka kitabe wis dijak supaya niru. Wong ilmu niku perlu ditiru kok. Kaya apa pinter gak iso niru? Ya ta. Lah mek pun sampe wong saleh niku ngetokno ilmune, mboten ilmu macem-macem mboten. Tentune ilmune niku napa? Sing iso genahno, nglungguhno wong, sing endi genah lungguhe wong niku ndilok kemampuane iso nrimo. Ngeta, sampun tuwek kaya ngeten lah ngaji-ngaji. Jawa-jawa penangan jiwa malaikat pun melok terus ngeten malaikat pati kok. Ayo ngene apa betul? Nen?
Ya apa nang ngendi ae sampean? Nek kula kepengin ngaji kiai, kepengin ngaji nahwu, kepengin ngaji sharaf, kepengin ngaji balaghah, kepengin entek umur. Iya ta? Ilmune padha mek numpuk-numpuk panganan tapi gak kepangan. Iya ta? Masih tak ana kulkas di bosok. Iya ta? Pun saentene mawon. Iya ta? Joko ilmune Nabi Musa teng Nabiullah Khidir ya napa? Napa? Nipun niku hal attabiku ala antu'allimani bima ulimta rusda pokoke pokok. Nah niku Nabi Musa teng Nabi Khidir. Napa Nabi Musa? Pokoke pokok. Napa? Kula niku nderek jenengan. Yo nderek. Lah nek pun nderek kula, nggih sampean nguruki ilmu, tapi ilmu niku mboten mbah, mboten akeh, mboten titik napa sing dadekno pitutuh. Ayo. Wong ilmu gak sesuai ambek kepentingane. Nggih numpuk-numpuk. Dikrokot ular. Iya ta. Oh, dipangan, dioncek, dipangan ngene lho. Aja sampe disimpen niku bosok. Nggih, pun sing bosok ini ku napa? Lingkungan. Sampeyan kali kula niku ngadepi urip penguripan. Nggih ta, sing diurukno ilmu sharaf, ilmu nahwu, ilmu niku niku. Ing mongko sampean uripe niku ten pasar. Mesti ini kalau kali sama niku ngaji nopo ngaji ilmu ni pasar. Ya nopo jadi wong sing sabar. Ya nopo jadi wong sing ngeten lho. Kok ilmu sorop nahwu gak kanggo? Nah, oh ilmu ngeta. Alah rek. Mboten nali maliman niki wong torekot genah-genahan. Ben? Ben ya nopo? Nggih. Nggih niki lah. Wonten tiyang alim malih napa? Nggih. Enten wong alim niku napa? Boten patek semangat, boten patek giat, boten patek temen mek nglakoni ilmu ni dhewe. Tapi barang dikongkon muruk uang, nah ini kira, barang ngadepi uang, barang tampil wonten ing kedudukan formal, cek semangat teh. Niki kira-kira kathah napa mboten niki? Nen? Nen? Kathah napa mboten? Lho, ngeten niku mboten ngenteni wong alim, mboten ngenteni kiai, cilik-cilikan mawon. Nggih, cilik-cilikan mawon pun. Kira-kira kula kali sampean. Nggih. Mek sembahyang jamaah kumpul karo wong. Karo sembahyang dhewe ana njero omah. Kira-kira sampean niku pakaiane niku genahan ngumpul apa genahan sing waktu dhewe? Nah, lho niki penyakit cilik dhisik. Nen ojo kiai nek dhisik, cara-cara misor dhisik. Contoh malih, eh. Nek kula kali sampean niku badhe tindakan nglencer, wong jenenge wong nglencer. Nggih, tentu wong niku napa? Kepingin duwe pakaian sing sae, nggih ta? Sing bersih tur necis. Yen apa mboten? Pun. Mangke niki kula kali sampean niku badhe nglencer. Ing mongko sampean kali kula niku sadurunge berangkat nglencer niku ajenge salat zuhur kriyen. Kira-kira oleh nganggo klambi sing sae, sing anyar, sing necis niku dinggo sak badane salat napa sak derenge salat ben bareng dinggo salat. Heh. Ayo coba. Lho niki bibit-bibit niki. Nggih ta, niki kan merembet niki. Nggih ta? Mboten krasa. Nggih tak mboten krasa. Napa male nek wong niku dadi wong nok ngarep
Nggih ta? Minangka figur, minangka idola, nggih ta? Perlu tampil. Nah, niki tambah hati-hati niki. Nggih ta? Dadi kaya kula ngeten patut dipertanyakan. Nggih, patut dicurigai. Napa sing patut dicurigai niku? Napa kula niku mek sembahyang dhewe nenggo serban? Nggih. Napa kula niki mek sembahyang nggih nenggo jubah sing sae? Engko aja-aja bareng teng ngarep sampeyan kula ngeten. Aja percaya kali kula sampeyan. Nggih, tolong mungkin sampean mantuk sampean rasani. Nggih, dan rimo kula. Nggih ta. Lho angel. Nggih, angel. Pun nggih. Pun. Lah wong alim sing kaya ngeten niku nggih gawene niku semangat mek ngedepi wong nggih ta, mek berhubungan karo wong tapi barang awake dhewe gak patek temen semangat oleh madhep teng Gusti Allah niku napa mergo ana penyakit telu. Nggih, sampean daftar napa mboten? Nggih. Akeh ta, mumpung kula obral. Nggih. Siji. Mergo males. Nggih ta. Nomor kalih mergo napa? Menunda-nunda. Pun, nggih. Ingkang nomor tiga, mergo wonten permainan nafsu. Sing awake wis ngerasa cukup, wis ngerasa padha wae. Nggih ta, biasae nek wong-wong lungguh teng dukur niku, oleh malak-malike omong niku lho. Nggih, napa? Aku gak perlu ngelakoni ngene-ngene gak perlu. Wis sak cukupe wae. Lah kok ngeten? Ya padha wae. Wong aku mrono ya berjuang krana Allah kok. Lah enten sing ngeten niku. Aku ngene iki ya krana Allah kok. Aku saken karo umat iki gayae. Nggih ta? Aku genten-tenan. Nggih ta? Mergo umat gak krono aku. Gak ono aku gak jadi. Iku ya aku kepingin ridho ya Allah. Cuma iki melalui umat. Wong sing ngomong ngeten iku tepak mboten tepak. Nek mboten dibuktekno awake dhewe mboten nglakoni sing temu sing temen. Nggih, niki sing gelek kula aturno. Napa sing gelek kula aturna niku? Dayipun Al-Imamul A'zham Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i niku kagungan pinanggih. Thalabul ilmi afdalu min salatin nafilah. Wong ngajiku luwih utama tinimbang sembahyang sunat. Coba. Tapi masih yang ngeten Imam Syafi'i ini ku kagungan pinangge tapi yo tapi lo ni kilo yang bagi litali bil ilm ayakuna bainahu wa bainallah khabi'ah ghairul ilm masih yo kau ni ku telo ngaji ya opo wae. Yeah. Ngaji yo ya apa wae kon. Ha? Kon kudu telek suatu fursah, suatu kesempatan. Sing endi kesempatan-kesempatan kala wau dawuhipun cuma antarane awakmu karo Gusti Allah, sing gak ana sangkut paut karo ilmumu.
Ghairul ilm. Ya, mboten kene niki ngaji mawon apa malih nek sampe krana-krana uwong. Nggih napa mboten? Kanten nika dipertegas dening Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, kullu ma dhahara lin-nas min ilmin aw amalin apa wae. Ilmumu. Kekiaianmu, kealimanmu, lelakonmu, perjuanganmu, mek sampai ketok karuwong, apa mana sampai dirasakno karuwong, apa mana dengan secara formal, apa kon mek gak jadi menteri koyok ngono, apa kon mek gak jadi ketua tetap koyok ngono, boten tentu kok. Gini apa betul? Napa daipun? Nek sampai koyok ngono, fahuwa qalilu jadwa fil akhirah. Besok ono ing akhirat, gak pati ono manfaati ilmumu lelakon musim koyok ngono. Napa betul sayai? Napa betul sayai? Uang sing koyok ngeten niku. Betul masalah saya, betul saya. Masalah teng meriki niku kalau kali sampai niku negosiasi. Kenapa betul? Hitung-hitungan. Mek sama niku dados uang saya. Oleh sama niku saya mergo paring saya teng uang. Mek sama niku paring saya dateng uang, tentu sama niku disaeni karo uang. Dihormat karo uang, dimulyakno karo uang, diagungno karo uang, didep karo uang. Kira-kira mek sama nopak gadingnya tenaken niku. Sama eling apa betul kali Gusti Allah? Mboten eling gumedene ketok aku lak kiaimu, aku lak muridmu, kok gak lak muridku wis sak pantese murid karo guruku kaya ngono. Kenak dihormat wong, kenak dimulyakno wong sing kaya ngene iki napa sing dadekno swargane wis diunduh ana dunya besok kokot. Ayo lu gua mek wis kaya ngene. Ya? Ya napa? Uang alim sing kaya ngeten niku napa? Nek cara omong-omongan niku dipadakno karo napa? Lilin. Ya napa mboten? Iso madani wong tapi awake dhewe. Leleh entek. Yen apa mboten? Wong alim sing kaya ngeten niku padha karo dom. Pirang-pirang penganggu, pirang-pirang busana sebab dom kala wau dadi penganggu sing apik, dadi penganggu sing busana, tapi dome dhewe tetep udo. Dadi dom. Yen apa mboten? Nen atawa kena dipadakno klayan ungkalan. Napa ungkalan niku napa wong Jawa? Nen di asahan. Cuman dilok ungkalan niku pirang-pirang lading dadi landep, sebab landep dadi napa? Dadi manfaat, tapi ungkalane dhewe tetep ketul. Gak ada apa-apa. Pun gak kata umpo mau coro-coroh yang niku, ya pun. Nah, sing koyok ngeten niku nopo. Niki uang-uang nopo. Boten enten malih sakjane niku nopo. Cuma kepingin awake niku dadi masyhur, dadi kesebut-sebut nopo. Wonten ngersani pun tiang lim tu lah uang sing koyok ngeten iku sing didhawuhi dening Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu ni imane wis nggih wong dawuh niku ya ayyuhalladzina amanu imane wis ilmune wis
alime uwes tapi sing ditakokno Gusti Allah lima takuluna ma la taf'alun. Ya ta opo ngomong pinter tapi gak iso dilakoni. Lah pengen napa ya Allah? Ya wis dijawab dhewe kali Gusti Allah, kabura maqtan indallahi antakulu mala ta'malun. Bendu sing agung Gusti Allah kon iku iso ngomongi wong tapi awakmu dhewe gak iso nglakoni. Ni atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. Kitab pinumpuk dibeber kabeh. Iya ta? Iso ndawuhi karo wong tapi awake dhewe keturun. Ayo enak napa mboten niki? Nun? Iya ta? Niki lho, afala ta'kilun? Kula baleni malih. Kula kali sampean niku akeh ilmune napa akeh lelakone? Nen? Halo, mek pun kaya ngene niki lho. Nen? Kathah ilmu nek kira-kira wong kaya ngene niku. Nggih? Salah napa mboten? Akhirnya dan bingung sampean. Dan mboten. Niki dipun jawab mboten. Nggih? Mboten. Tapi supaya tanggung jawab teng ilmune sing kon diweru ini ku yak napa? Jawabane leres. Sakniki sing kula takokno tanggung jawabe. Ya? Ya napa? Napa? Ilmu nambah berimbang berat. Cara zahir mawon sampean weruh kok sembahyang duha niku ping pinten? Pinten rakaat? Nen? Nen? Ping kalih. Niku paling kecil, paling kathah. Lah wong ilmune sampean semerat kali welas kok. Kok sak iki sampe sak niki cuma loro tok. Tak mboten nimbang. Nen? Nen? Ayo niki mboten teng thoriqoh kangelan jawab niki. Napa malih Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh napa dipun kanjeng Nabi ta'lamu ma syi'tum belajar apa wae sumpah kanjeng Nabi fa wallahi la yuqbalu zalima minkum hatta ta'malu bi demi Allah dipun kanjeng Nabi ilmu mu iku gak bakal gak diterima karo Gusti Allah mek kon gak sampe kon lakon. Ayo ya napa ngatasi? Pun mesti sakit nimbang pun jelas. Ayo ya napa? Nen? Ya napa enak ini ki? Nen? Boten repot-repot sakjane niku napa. Nggih. Teng mriki niki omongan niku mboten akeh-akehan, mboten titik-titikan. Nggih napa mboten? Nggih ta? Dinapak-napakno kula kali sampeyan niku napa? Kepingin mulya ana ngersanipun Allah. Nggih napa mboten?
Lah gawane awak. Nggih ta? Gawane awak niku mboten saged. Ditotok-totokno niku mboten saged. Oleh zahire durung tentu oleh batine. Tapi nek oleh batine tentu bakal iso ngatasi kekurangan sing ana ing zahire. Mustine napa? Sing ditingkatno niku liwat napa? Liwat batin. Ayo sing istiqomah, ayo sing temen ditemen. Lho temen iku jawabane. Ya ta? Makane enten dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh teng para ulama tarekat niku dawuh napa? Man dallaka 'alal 'amal faqad at'abak. Nggih. Sapa wae wong kiai wong alim. Nek oleh moro awakmu paring pengajian menyang awakmu, paring nuntun awakmu cuma liwat lelakon-lelakon zahir tok. Omongno nang kiai sing kaya ngono. Napa? Sampe niku kiai sing mbakno megelno boyok tok. Siapa sih kuat niku sinten? Ingin roh kula. Kenapa mboten? Aja maneh ibadah sunat. Wong wajibe mawon si umek kok. Kenapa mboten? Bocok iku. Gitu. Napa malih? Sak kula kali sampean sak niki biyen niku teng hadis riwayat Imam Tirmidzi saking sahabat Abdullah bin Busrin radhiyallahu an enten setiang sahabat niku matur teng kanjeng Nabi, ya Rasulullah, inna syara'i' al-Islam qad kasirat 'alayya fa akhbirni bi syai'in atasabbasu fih. Matur kanjeng Nabi, ono apa aturan-aturan syariat saking Gusti Allah niku kathah sanget kanjeng Nabi. Terus apa? Mboten mampu kula. Ayo ngomong. Gitu. Mboten mampu kula. Lah terus gitu lung kanjeng Nabi, sampean paringi sumerep kanjeng Nabi siji mawon. Tapi kena kanggo jimat kanjeng Nabi kewet dunia ngantos akhirat. Sahabat mungkin mboten mampu. Hah? Nggih, ya napa? Ayo ditemen ditemeni. Heh, lajeng wonten malih tiyang alim kiai. Nggih. Boten purun nglakoni elmune, nggih. Ugi boten purun ngaji muruki dhateng elmune teng tiyang lintu. Nggih. Kiai sing kaya ngeten niku napa siji enten mergo males. Heh. Nomor kalih wenten mergo abot. Ya enten sing neboti. Nggih ta? Nggih ta? Sakarepane sampean niku sing kathah niku mboten males kula kalih sampean niku enten sing neboti. Enten sing narik, enten sing perlu diperhitungno. Ayo ngene apa mboten? Kok wae alah anu, alah iki. Lha niku mboten males niku sakjane niku. Enten daya tarik magnet. Nggih, ben. Nomor 3 enten mergo terlalu sibuk. Nggih, terlalu larut kentir karo urusan napa? Urusan dunia. Niki kira-kira kathah napa mboten? Nggih. Ya wong sing kaya ngeten niku napa? Padha mbek watu. Nggih. Wonten sak jerone kalen. Awake dhewe gak iso ninggalno banyu. Terus awak dhewe ya gak iso ngombe banyu. Kira-kira watu damel napa enake niku? Nggih, pun mboten manfaate blas. Gitu. Ing mongko banyu niku minangka sumbere urip.
mboten kala mboten kreken. Dia tak terlalu mementing no dateng kepentingane hawa nafsu. Terus pun di wong sing kaya ngeten niku mboten saged jawab. Nggih, niku padha-padha karo wong napa ingkang besok bakal dilaknat dening Gusti Allah, dening Gusti Allah. Lajeng enten nggih, wong alim kiai niku napa? Duweh elek-eleke wong alim, duweh elek-eleke kiai niku sinten? Siji gak gelem nglakoni elmune, nomor loro gak gelem murukno elmune, tapi ngono aja elek teng uang. Niki kira-kira enten apa mboten? Nggih? Enten apa mboten? Nggih? Lah uang sing ngeteni ku napa? Nggih. Cara wong thariqah napa? Tarwidus syarri fi ma'radil khair. Nggih, medan-medan lapangan-lapangan kebaikan-kebaikan niku napa? Sakjane niku teng mriku piyambakipun dodol keelekan. Niki mboten krasa. Niku sing dimaksud no, napa iradatud dunya bi'amalil akhirah, ngarepno dunya nganggo tameng akhirat. Niki uang-uang sing berkepentingan. Ayo ngadakno acara Maulidur Rasul, ayo ngadakno Isra Mi'raj, ayo ngadakno hall, ayo ngadakno majelis, tapi tujuane sakjane mboten niku. Niku cuma minangka tameng tok. Niki wong-wong berkepentingan napa male mek masalah ngeten niku napa? Untuk diperalat menjadi politiknya, menjadi tujuan politik. Ya niki hati-hati. Napa kesenengan ta sing dikholi niku? Niki lho, kula niku kadang-kadang niku napa? Sok ngenes. Napa sing kula ngenes niku? Kadang-kadang niku wonten siji pondok, nggih, setengahipun kanca niku wonten. Nggih. Ngewontenaken acara-acara ibtigho amardhatillah subhanah. Cuma telek ridhoi Allah. Nomor loro cuma telek napa muasalatur ruhiyah kanggo tepungi sana nggih tasyakkuran li Rasulillah ngadakno maulud nggih napa mboten tasyakkuran lil masyayikh ngadakno tahlil khol nggih ampun ngundang siji kiai siji wong alim ketepaan siji wong alim kiai niku napa berkepentingan di dalam dirinya dan di dalam kelompoknya, di dalam organisasinya, lebih-lebih di dalam urusan politiknya. Barang diundang dijak ngomong, iki lho. Blewar sing diomong niku blewar. Kira-kira ngeten iki kathah napa mboten? Nun saken kiai ini saken sing ngundang saken nggih napa mboten pondoke nggih saken luwe-luwe sing dikholi luwe saken niki niki mboten krasa kaya ngeten niku dianggap kesempatan eh ben ya napa kira-kira kata napa mboten ngeten niku nggih. Uang sing koyok ngeten niku napa termasuk napa aswaul ulama halan wa akhsaruhum ma'ala ele-ele kiai ele-ele ulama napa rugi-rugine ulama besok ana ngersanipun Gusti Allah pun ngeten kok dawuh-dawuhe niku nggih ta
Lakin terus pundi wong sing kaya ngeten niku wa alaihim auzaruhum wa auzaru man adalluhu min ibadillah wa da'awhi ila dhalalah. Wong sing kaya ngeten niku napa di samping awake niku napa pikantuk dosa saking ngersanipun Allah ya nanggung dosane wong sing melok dekne lan dosane wong-wong sing pancen melok kesasar melok dekne. Kenapa kira-kira? Ya? Mergo cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man da'a ila dhalalatin kana alaihi minal ismi napa misli asami man ittaba'u min ghairi ayyan qusa min asamihim syai'un. Sapa wae nek ajak-ajak nang uang elek sing endi akhire uang niku napa melok nglakoni keelekane sing diajakno uang sing kaya ngeten niku napa awake dhewe ya oleh dosa uang sing melok ya ditanggung dosane sisan gak ngurangi dosane blas. Nen napa selesai mboten selesai. Carane mboten selesai niku napa? Mek sampe wong alim kiai kaya ngeten niku dipun pondhok dening Gusti Allah, napa? Selagine lelakon pengajiane ilmune sing mboten sae kala wau, dadekno ditiru. Saklawase nggih wong sing kaya ngeten kala wau tetep ketiban dosa, tetep niki. Makane nek cara-cara wong thariqah enten dawuh-dawuh fatuba liman mata matat ma'ahu dzunubu. Dicak, bojo temen. Nek ana wong wis mati, barang awake mati dosane sisan kabeh mati. Enak. Niki lho. Pun ya napa kaya ngeten niku. Nggih, niki napa? Macem-maceme wong napa? Wong wong alim. Nggih ta? Lah mek pun wong niku nggih kagungan sifat kaya ngeten, dos pundi perjalanan berikutipun niku dos pundi? Piyambakipun begitu senang. Nggih. Begitu sombong dan begitu napa ujub gawok karo ilmune sing diduweni. Niki lah kita akhirnya uang sing koyok ngeten niku napa tentu bakal napa bakal mbanggakno karo ilmune. Niki napa mboten bakal ngerasa awake paling bener. Lah mek wong kong kaya ngeten, ya napa wong sing kaya ngeten niku? Berarti wong niku napa? Wis nedha, wis ucul lepas saka ilmune dhewe. Dadi mboten ana artine ilmune niku. Nggih. Lah mek pun ngeten terus pundi? Napa? Bakal ditutno setan suwe-suwe mboten cuma ditutno setan awake dhewe dadi melok setan malah iso-iso awake dhewe niku sing dadi setan. Nggih. Napa tandane wong niku dadi setan dhewe? Merga napa mboten enten malih ngalor ngidul ilmune niku cuma kanggo nuruti hawa nafsu. Hawa nafsune sing gawe tujuane niku cuma napa uripe urusan dunya tok. Itung-itungan. Gene apa mboten? Niki lho, makane hati-hati nggih para kiai, nggih para kiai atawa para penceramah. Nggih, sing endi para kiai, para ceramah niku napa? Uripe niku gantungno amplop. Nggih, hati-hati.
Gitu. Kula omong no uripe gantung no amplop niku napa? Maksude niku napa? Pancen enten kiai niku dilungguhno karo Gusti Allah niku napa? Gak iso nyambut gawe. Ing mongko awak ini ku dadi wong urip. Wong urip iku supaya iso urip, oleh iso urip kudu memenuhi kebutuhane. Urip butuh-butuhe urip niku napa duwe du? We nggih. Sampeyan mboten enten saged nyambut gawe, tapi sih tetep urip niku berarti wong niki barokah e am. Plop. Ayo omong-omongan. Salah to yai, mboten enten wong to rekod salah. Nggih. Mboten nyalakno, cuma hati-hati. Nggih. Gak petuk salah ae mara petuk remuke. Nggih. Terus ya napa? Nggih sampean pundut. Nggih ta, nek cara teng Riyadhus Shalihin niku enten kok. Mpun enten bab piyambak kok. Nggih ta? Oleh kok nrimo apa wae nek pancen awakmu gak njaluk. Nek kon njaluk hati-hati. Apa mergo wedi? Apa mergo sungkan? Apa mergo riya? Nggih hati-hati kiai, kadang-kadang enten kiai niku. Bangun pondok, bangun masjid, bangun niki niku. Nggih ta? Mboten peduli. Duwe niku teko pundi mawon. Gitu, kadang-kadang itu enten uang sing bantu niku sakjane niku mboten krono Allah, krono riya. Kiai niku weruh mek meniku riya, tapi mboten peduli, pokok-pokok masjidku mari. Ayo kira-kira saken napa mboten? Nggih. Nggih. Makane mek sampean kali kula niku nggih, jadi kiai, kiai pancen senden teng amplop. Nggih, mboten napa-napa. Cuma kuatir mboten kuat. Nek kuat mboten napa-napa. Artine nek sampean mboten kuat, tolong amplope niku nek sampean wedal buka niku aja diitung. Ayo. Jan apa para yai? Dan aja diitung. Nggih ta? Mek sampe kula kale sampean niku nuwek terus diitung, hati-hati jenenge wong akhire itunge tong. Yen apa mboten? Sampeyan sampean kale kula niku itung-itung jebule-jebul perhitungan. Biasa ya aku ngeten. Gitu. Nek nang Semarang salamane 1000. Gitu. Tapi nek nang Jawa Timur 50.000. Nek nok kene sak mene, nek nok kono sak mono. Mboten napa-napa. Tapi barang teko bareng. Lho niki lho. Semarang kali Jawa Timur, ing mongko akeh Semarang, kira-kira sak awak kula kali sampean. Jawa Timur napa Semarang? Nen. Nah niku penyakite pritu sing digawe perhitungan, sing digawe akat-akatan. Ing mongko niki babakan kudu ta'abbudiyah mangawula ten Gusti Allah. Niki lho. Lah uang sing pun koyok ngeten niku. Nggih. Gawane pancen banggakno karo ilmune. Ngrasa dibutuhno wong, awake dhewe gak bales butuh karo wong. Nggih ta? Terus akhire ejir-ejir kangelan obati wong ngeten niku. Nggih? Napa dhaipun Gusti Allah nggih ndhawuhi dhateng tiyang-tiyang biyen niku. Falamma ja'athum rusuluhum bil bayyinat. Wis teko. Para rusul-rusul wis nggawa kenyataan-kenyataan, kejelasan-kejelasan yang terjadi. Nggih. Secara ilmu, secara napa mawon. Mboten trimo. Farihu bima indahum minal ilmi. Niki.
nek munggu aku, apa aja luwak. Ayo ngene mboten. Bunga banggakno karo ilmune dhewe. Nggih ta, wong panjenengan dialing-alingi karo ilmune dhewe. Ditelei supaya gak kalah, supaya tetep dibenerno, supaya iso menang. Farihu bima indahum minal ilmi. Nek tak dirokno kitab iki. Nggih ta? Dijawab ya mbak dening Gusti Allah. Wahaqo bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Uang-uang sing koyok ngeten niku napa bakal dikepung siksa dening Gusti Allah. Oleh dikepung niku merga napa? Merga dianggep uang sing koyok ngeten niku ngece, menghina, mensepelekan kebenaran-kebenaran dari Allah. Niki kira-kira kathah napa mboten? Nggih. Ngantos suci tempo niku napa? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun jawuh dening Gusti Allah, "Watlu alaihim." Wacakno Muhammad, wacakno. Naba'ahu naba'al ladzina atainahu ayatina fansalakha minha. Cerita-cerita, berita-berita, keadaan-keadaan wong-wong biyen sing cuman tak paringi tondo-tondo sing dudukno kebesaranku Muhammad. Mboten purun. Fansalakha minha fa'adba'ahu syaitan fakana minal wawin. Lepas. Mboten kroso kula kali sampean niku mboten trimo ini mboten kroso. Kadang-kadang dijawab ya apa mana? Wong pancen aku bodho kok. Lah. Nggih, ya apa mana? Wong pancen keadaan ngene kok. Nggih napa mboten? Nggih, akhire wong pancen wis jaman gendeng. Kamelo gendeng gak uman. Ayo nggih napa mboten? Ojo mana halal, uang haram repot kok saiki. Ayo kata apa macam? Niki lu pengelak-pengelakan koyok ngeten niki lu kadang-kadang niku mboten sajar. Kita ngono koyok ojo ngono ngeten lu karep kula niku kita. Artine niku napa? Senajan awakmu doyan, ngomong doyan, sing gentle ngono lho. Ojo kon kaburno, ojo. Misru iku salah, misru iku gak kena, gak bener, tapi gak gelem disalahno, sik tetep doyan. Niku sing gak elok. Gitu. Saman joko. Tapi yo ngaku wae, nggih ya Allah ya napa kula niki ya Allah, kok sik doyan kula niku. Kok sik gelem kula niku. Saman ngeten lho. Wong karo pangeran kok gengsi sampean niku. Nen, lo ngeten mustine niku. Kita mek sampean niku. Mboten kaya ngeten ya napa fa'atba'u syaitan fakana minal wawin. Ditutno karo setan. Kita mek pun ditutno sampean katut. Yen apa mboten? Mek sampean pun katut, mboten bedane sampean kalau kula kali setan niku fakana minal wawin. Podo-podo uang-uang sing kesal sar. Jibril Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kapopo Muhammad, walau syi'na la rafa'nahu biha. Nek pancen aku kersa Muhammad, ya tak slametno, tak angkat tak mulyakno. Nah, tapi sekoyo ngono Muhammad. Napa Gusti Allah ya iku. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Mereka-mereka niku sinten daipun Gusti Allah. Uang-uang kepingin ngoyot, kepingin saklawase, kepingin saawet-awete, menduduki suatu kedudukan, mengerjakan suatu apapun yang sesuai mengikuti hawa nafsu. Kepingin ngoyot.
Nggih ta? Pun biasa koyok ngeten niku pun biasa. Kangelan nggih bangsa kita niku kangelan. Nggih ta? Ngeloso besar hati, besar jiwa niku kangelan. Saya tidak mau jadi gubernur terlalu berat tugas. Nggih, saya tidak mau. Wis entek wayahe niku wis entek, blusak-blusuk ngalor ngidul, gak trimo cara zahir. Kadang-kadang kiai niku dijaruk kompromi. Tolong yai supados kula niku diangkat malih. Ayo nggih napa mboten? Supados kula tetep nyekel niki kiai, anu yai, kiai ini kadang-kadang rada ndelewer. Nggih ta? Mboten dielingno. Nggih ta? Dibombong, diiyoi. Niki kathah napa mboten? Direwangi larut kiyaine niku. Lah kiyai sing kaya ngeten niku napa? Mergo ngrasa awake niku membanggakan kepada seorang pejabat. Nggih ta? Aku kenal ambek menteriku. Lah iki kira ngarep nang glewer kene niku. Salah, mboten salah tapi sing hati-hati. Hati-hati kalau baleni lho wong to rekod gak nyalakno. Nggih ta? Cuma khawatir ada pembusukan di dalam. Nggih. Suatu kebanggaan dituruti. Nggih napa mboten? Dibela. Lah niki lho, niku cocok dawuhipun para ulama sufia, man dallaka 'ala dunya faqad ghasyak. Ya ana wong alim, alimo ya apa wae. Mek ndudukno nang awakmu jalan dunia, perjalanan dunia tok. Dipestek-pestekno. Saman maca niki. Saman butuh napa mriki? Nggih ta? Saman niki niku. Nggih ta? Malah kula niku napa mirsani setunggalipun majalah Liberty. Wah, nggih ta niku lak golongane paranormal pun dukun macam-macam teng mriku nggih ta. Mboten enten masalah wong niku syarat kok. Nggih ta? Tapi enten siji wong niku aja jolok. Nek dekne niku mik juru alim dukun Mbah Wali. Coba sampean niku. Terus jabatanipun niku napa? Ketua wali seluruh negeri ASEAN. Waduh niki sih. Ya napa kira-kira? Sampean melu anggota napa mboten? Nek salah mboten urusan salah sing ngati-ngati. Nggih, dunya niku pancet biyen niku napa mboten kene dipestekno. Nek gak awan bengi, nek gak bengi awan, nek gak senep ya enak, nek gak anu mules ya nggih. Enten mawon, lah kok enten wong mestekno niku lho. Fakot ghasyat iku sebagai kiai-kiai wong-wong alim sing penipu. Sampan waca niki. Nek sampan maca niki, wah nggih ta wong jenenge lho kiai nggih ta. Sampan tangi bengi, sampan obongi niki, nggih ta? Sampan turu mengkurep, tapi ojo mengkurepi bojo sampean. Nggih ta? Wong enten mawon. Nggih ta? Sampan turuti. Nggih ta? Mek pun sampean turuti, sampean mboten berhasil, sampean parani. Kok dereng berhasil yai niki dos pundi? Syarat-syarat ini gue bisa ampun kulo anu. Coba ngelendek. Tapi oleh ngelendek niku tetep awake gak kepingin disalahno, tapi malah mengkambing hitamkan orang lain atau keadaan. Mesti anu niku griya sampeyan niku madhep pundi sih? Ola apa urusan madhep? Matur yai, lawangi madhep ndukur kula niku. Lah kok saged ngeten wong kula turunan Tarsan kok. Nggih ta? Lha niki lho. Niki. Nggih ta? Antarané tonggo sampeyan lak ngeten nggih ta. Anuan ditelek-teleki. Lah niku lho sing jelas napa? Akhire kula kalih sampean niku dituntun dateng pundi? Dateng perpisahan, pertentangan, permusuhan diajak suudon di liane.
Lho niki hati-hati niki teng Quran mau didawono walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Panjen kepingin selamanya. Banyak apa kira-kira? Kan? Ukurane pun diukurane, ukurane nggih cuma niku tok. Uang-uang sing koyo ngeten jaipun Gusti Allah ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Pandangan ilmune. Eh? Pandangan ilmune, kemampuane ilmune niku napa? Cuma diukur napa? Keuripan duniawi, duniawiyah. Salah, gak salah. Yo, sik tetep kula bela sampean kali kula. Kuwi ya ngono, cuma ukurane niku napa? Ojo sampai dicap kali Gusti Allah teng ayat niki wa hum anil akhirati hum lho niki lho sampai ditakit no ping pindho wa hum anil akhirati hum lho male ghafilun ngono ya ngono tapi ayo tambahno oleh madhep teng Gusti Allah ngeten mesti ning diimbangi kula ya Allah kepengin sepeda motor salah gak salah. Hidup adalah harapan. Apa artinya hidup tanpa harapan? Ya nopo sampean niku. Nggih ta, kabeh iki lak urip mergo arep-arep to. Nggih ta? Iki lho, tapi barang pun hasil ayo diniati sing apik. Mungkin kula ya Allah, mek hasil ya Allah, badhe kula damel mriki ya Allah. Buktekno niate. Ditingkatno manfaat. Manfaat yang buatin salah buatin cuma ini belum dilewere ini kita tambah lagi alasan uang sing koyok ngeten niku nopo alasan ini ngene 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 uang sing koyok ngeten niku buatin kok mergo bodoh buatin dipun dawuh dening Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim wa adallahu Allahu ala ilmin nopo artine niku disasarno karo Gusti Allah. Disesatkan oleh Allah lewat mana? Di atas ilmunya sendiri. Ayo ngomong. Ya napa? Nggih ta? Wong sing kaya ngeten niku mboten saged. Nggih ta? Napa buktine niku dhaipun Gusti Allah? Fa'arid amman tawalla an zikrina. Nek wis ngono Muhammad, koniku aja apa? Aja kumpul-kumpul, aja katut, aja gelem bareng karo uang-uang sing gak gelem zikir menyang aku. Gitu. Uang-uang sing kaya ngono ku Muhammad walam yurid illal hayatad dunya, cuma keuripan dunya tok. Napa tandane uang-uang sing koyok ngeten niku? Nggih. Dijak teng akhirat, dijak kumpul-kumpul zikir, mek wis kadung duwe kedudukan niku angel. Mes kadung biasa cara dinis cara formal, nggih napa mboten? Saya enggak dapat undangan kok. Niki lho para pejabat kadang-kadang niku. Nggih. Ya, uang kiai, uang alim, uang pensarah, penceramah gini ten. Mas kadung kebiasaan awak ini ku di acara no. Niki lho, mas kadung biasa ini si acara. Mek sampai mboten diundang di acara no, mboten di acara no, mboten rugi kok. Ayo kira-kira gini apa mboten? Jarang uang-uang sing kadung ngetop niku. Nggih ta? Wis kadung biasa cara format dinis megang acara ana kumpulan-kumpulan zikir, maulid napa niku jarang klunak-klunuk teko dhewe niku jarang. Cobi sampean takokno, kok mboten rawuh Kyai? Dipun tenggo Kyai. Mboten kate undangan kula coba. Sik iki nang swarga mboten diundangan.
Genai niku yak napa sih? Genai niku yak napa? Sampean sing telek swarga, napa swarga sing neleki kula kali sampean? Nen? Nen? Mestine napa? Sampean kali kula niku napa sing neleki swarga aja diwalik. Niki kadang-kadang niku. Nggih ta? Cuma orang punya tak. Nah uang sing koyok ngeten iku napa? Didawono dening Gusti Allah. Ya wis ngono iku Muhammad, dzalika mablaghuhum minal ilmi. Diapa-apa no ngeyel terus, tambah kon wae ilmu Muhammad ya tetep tambah gak trimo, ya tetep dalil terus. Dadi iki akhirnya kok kira-kira dalil akhire niku. Ya kata napa mboten ngeten niku? Iki lho. Datus pundi ya Allah? Ya dijawab kali Gusti Allah, ala Muhammad, inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili. Pangeranmu iku Muhammad, wong sing ngatur kabeh kok. Tentu sing duwe ngerti wong-wong sapa wae sing kesasar ana dalane. Terus tenang wae Muhammad. Ya Allah Taala dhewe Muhammad wa huwa a'lamu biman ihtada. Ya duwe ngerti karo wong-wong sing oleh pitutuh sangka ku Muhammad. Nek Adam. Ayo ngene apa beten? Nah niki sing didhawuhna dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu. Dan tambah ilmune, tambah gak tambah hidayate sangka Gusti Allah, gak tambah parek, tapi tambah adoh sangka ngersanipun Gusti Allah. Punya napa mek wong pun koyok ngeten. Nen? Merembet teng pundi penyakit niki? Ya tak merembet akhire. Nggih? Merembet teng pundi? Akhire awake niku napa? Makin meningkat karepe napa? Mengutamakan, mendahulukan napa? Awak ini ku kepingin nopo hidup karo wong, kepingin oleh kedudukan, nggih, terus kepingin nopo jadi pemimpin. Andane nopo wong sing kaya ngeten niku akhire gak ono maneh tumpuk-tumpuk dunyane, tapi Allah Taala niku napa? Mboten jarno mboten Allah Ta'ala niku. Saman dilok uang-uang sing koyok ngeten niku. Ngerti tak? Begitu tujuan utamanya menjadi orang yang di depan, menduduki suatu kedudukan dan menjadi pandangan orang banyak, sekali waktu uang sing koyok ngeten niku mudun saka kedudukane, gak longgo ana ing kedudukane, dipansiunno. Napa akhire kena penyakit sindrom. Nggih, mboten kok melarat mboten. Pabrike niku ngenten kok, dunyane nggih kathah. Napa kok boleh ngelempak? Napa kok boleh lemes? Napa kok modele mboten gadah napa-napa ngeten modele kaya uang lemah, malah kadang-kadang niku mboten suwe kena penyakit lumpuh, stroke barang. Napa? Mergo atine niku napa? Pun mboten wonten ingkang ngurmat malih, mboten wonten sing mulya, mboten nenten sing nganggep. Niku sing darakno penyakit sindrom niku. Niki jenenge niku napa? Senjata makan tuan. Ayo niki kira-kira kathah napa mboten? Nen? Niku ta? Tukang becak niku luwih akeh tinimbang wong sing sugih. Dina apa mboten? Tapi nek jangan nangen kita. Kira-kira sing kena penyakit ngeten niku akeh pun di tukang becak ambek wong sing sugih sing di kedudukan. Nen? Nggih. Tembe iku ta.
Tidak SPPN. Malah mek kula angen-angen, nggih ta? Mek sampe uang niku sing ngetenaken kali Gusti Allah, niku kudu sing seneng ati nek karo Gusti Allah. Napa kula kok saged matur kaya ngeten niku? Perlune niku napa? Awake dadi sadar, dadi eling teng Gusti Allah. Sing endi lara sindrom kaya ngeten niku diaturno menyang Gusti Allah. Ya Allah, mugi-mugi sing kaya ngeten niku ya Allah pancen minangka napa piwalesong keng saking panjenengan ya Allah, namung tumiba teng dunya mawon ya Allah, benjing teng akhirat ya Allah. Muga-muga kula niku mboten kados ngeten ya Allah. Kira-kira ya napa? Enak napa mboten niki? Nah, niki lah. Lah niki napa? Uang sing koyok ngeten niku dhaipun Gusti Allah napa? Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, sapa wae nek oleh urip nok dunya iki cuma perlu butuh keuripan dunya tok, atawa wa zinataha pepaes-pepaes dunya tok. Nggih, kurang niki, kurang niku, gak ono enteke. Dijawab dening Gusti Allah, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Tak paringi. Sebab lelakone sing kon berjuang no, tak paringi. Oleh aku mari nang awakmu, wa hum fiha la yubkhasun. Pokok-pokok gak tak kurangi blas. Ya lu apa kan? Tapi uang-uang sing koyok ngene, ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati illan nar. Besok no akhirat cuma oleh neraka. Wa habita ma sana'u fiha. Dilebur kabeh apa lelakone, apa perjuangane. Nggih ta? Nek wis dilebur ya apa? Pancene pancen wa batilum ma kanu ya'malun. Pancen tersia-sia, nopo sing wis dilakoni, nopo sing wis diperjuangno waktu ana ing alam dunya. Ya napa kira-kira? Enak napa mboten dadi pemimpin niku? Ya? Enak napa mboten dadi wong ngarep? Kok tak takon. Uang niku lho, uang sing dikaplok niku napane? Awake napa ndase? Nen? Mek enten wong tukaran, napa enten wong gelut, napa wong niku megelno wong, wong niku napa nglarakno adine wong, sampe wong niku mboten trimo. Kira-kira sing digepuk dhisik niku awake napa ndase? Nen? Maka nek yo gelem dadi ndas. Nggih ta, enak dadi imam niku. Nggih ta? Ngeten nggih, sampean besok teng akhirat. Kita padha lepas tangan. Lah kok ngono kon? Kula mboten saged napa-napa ya Allah. Lah lakonmu menamung derek kula ya Allah. Melok sapa kon? Dur gak enak. Nggih. Melok sapa? Niku kula ya Allah. Hei kene. Iki muridmu. Nggih. Iki kok ndek lakon ngene kon ngomong ngono? Nggih. Kok iso kon ngomong ngono? Nggih ngapunten ya Allah, kaset. Ya enake. Lah ngeto. Nggih, lah kaset. Lah kon ndek iso ngono, nggih ngapunten, gak usah ngapunten. Cuma saiki ngaku sing jelas. Apa? Nggih kula biyen niku ngeten lho ya Allah, sakjane ati kula niku kepingin ngeten lho. Lho boleh ngeten. Nah, ya apa kira-kira? Nen, niku penyakitnya keduduan. Mpun tak, uang di keduduan niku repot. Ya tak, nek cara teng hadis riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami saking sahabat Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbul jah wal mal yumbitun nifaq fil ghalb. Uang seneng kedudukan karo uang seneng dunya. Ya. Zaman seneng apa mboten kali dunya?
Nggih. Teng mriki didhawuhno, uang niku cinta kedudukan, cinta dunia, iku bakal menimbulkan suatu kemunafikan wonten sak lebetipun mana. Nen? Ingin meningkat jenjang karirnya, monggo. Pembagian hak Anda kok. Aku teko sirsan, mayor, letnan 1, letnan 2, mari ngono kapten, niku gadane sampean, hak karir. Tapi ojo pisan-pisan oleh kepingin munggah pangkate juga kepingin menduduki suatu kedudukan. Hati-hati niki. Dewe lho. Nggih. Kepingin soge, kepingin duwe kedudukan sing dhuwur, kepingin punya harapan, selalu berharap. Tapi ojo sampai menyintai kedudukan dan harta. Dalam arti kata, jangan sampai kedudukan dan harta itu adalah segala-galanya. Hati-hati niki. Mek sampean niku kedudukan di dunia niku segala-galanya. Wong pancen kedudukan di dunia niku pancen abot kok dipisah niku. Mergo abot pisah kali sampean, sampean berupaya kali kula niku ya apa supaya niku langgeng. Akhire kita menggunakan satu sifat seperti sifatnya orang munafik. Jelas kok. Niki lho. Lah cukule kemunafikan wonten sak lebetipun manah uang mensegalakan kedudukan dan harta niku napa dawuhipun Kanjeng Nabi kama yumbitul maul bakla dengan sendirinya padha mbek cukule ijo-ijo royo-royo tanduran napa-napa mek pancen ana sandinge ba banyu cukul dhewe, mboten usah disirami, mboten usah disenggol, mboten usah dimusuhi, mboten usah dikritik. Nek uang niku pun segala-galane kedudukan harta sing dadi pokoke selalu bermunafik teng pundi mawon. Hey, apa kira-kira? Nen? Niki lho. Ya, dicul sak niki. Dicul. Wedhus loro. Nggih, wedhus loro. Nggih. Dilebokno napa? Wonten kandange napa? Utawa wedhus nggih. Dipun lebokno wonten ing kandange macan loro. Nggih ta? Terus uang dipun lebetaken wonten ing penyakit cinta kedudukan, cinta harta. Kira-kira niku sing luwih cepet ngentekno ngrusak teng kula kali sampean, enteke wedhus napa enteke awak kula? Kali sampean. Nen? Ayo. Iki wedhus. Nggih. Siji wedhus dilebokno teng kandange macan, ana macan loro. Nggih ta? Terus kula kali sampean kelebon. Nggih, penyakit seneng kedudukan, seneng dunya. Kira-kira sing luweh cepet ngentekno ngrusak nggih, entek wedhus kali entek kula kali sampean niku kira-kira cepet pundi? Nggih. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sing luwe akeh, sing luwe cepet gawe rusak niku napa? Kula kali sampean nek pun kelebon cinta kedudukan, cinta dunya, uang sing koyok ngeten mboten marine. Saoge titik mawon enten mawon kemunafikan niku. Nggih ta kadang-kadang macan niku mboten entek kok sedina niku.
Ya napa mboten? Tapi mek munafik. Niki. Lah. Lah sing respondi. Ya, uang-uang sing koyo ngeten niku dos pundi akhire niku dos pundi? Ya, mboten enten malih. Selalu senang, selalu membanggakan, selalu bangga klien ilmune. Eh? Bangga ana ilmune liwat pundi? Siji. Eh? Seneng berdialog. Seneng berbantah-bantahan. Eh? Seneng membuat satu kumpulan-kumpulan. Nggih, modele tukar ilmu, modele tukar niki tukar niku demi untuk mengatasi itu. Tapi kenyataannya teng mriku niku napa? Mboten kepotos-potos saking ruwet tok mawon. Nggih, mboten kok mboten sae lho. Niki. Siji. Eh? Nomor loro. Uang sing koyok ngeten niku napa? Boten kepingin nambah ilmune, tapi selalu memaksakan dirinya untuk tampil mencari kesempatan memberi ilmu kepada orang lain. Ayo. Kadang-kadang niku kiai, para wong alim niku boten sadar kadang-kadang niku napa? Kali MC niku nyuwun. Anu Pak MC, siapa namanya? Oh kaya yang kita. Saya kira-kira saya kesempatan nggak ngomong. Coba kita tolong saya beri kesempatan. Jadi kata anda mau betul? Ya? Tolong saya beri kesempatan deh. Kita kadang-kadang pancen piyambak ipun niku memang diacarakan. Nggih. Tapi di dalam piyambakipun niku nrimo acara niku napa? Mboten purun. Nggih ta? Ditekek teng mburi niki mboten purun. Kepingin nok ngarep. Nek wis ngomong nok ngarep, kepingin nang cepet-cepet mulih. Mergo gak gelem ngrungokno ilmune wong liya. Niki enten napa mboten? Enten mawon alasane. Tapi nggih sak wali enten uang niku mboten kepingin ngomong teng ngarep, ngomong teng mburi dhewe. Ngrasak awake napa sebagai penutup. Puncak segala puncak di dalam pengomelannya. Iya ta? Iyo mboten ngrasak niku. Niki. Lah uang-uang sing koyok ngeten niku nggih wonten ing hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dipun dawuhaken ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu 'alaih illa utul jadal nggih uang-uang iku ya gak bakal sesat sak badani wis oleh pitutuh sangka Gusti Allah. Tapi uang iku dadi sesat senajan wis oleh pitutuh sangka Gusti Allah, mek gawane uang niku napa? Seneng atine para padu. Mboten tukar pikiran, mboten. Mboten tukar tambah ilmu, mboten eker-ekeran, selalu ingin menonjolkan. Uang-uang sing koyok ngeten niku lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhna dhaipun Gusti Allah napa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun uang-uang sing koyok ngono iku dawuhipun Gusti Allah saluas-luase ya apa wae suatu membeberkan suatu perumpamaan ya menuntaskan segala suatu wacana pemikiran-pemikiran sajane iku gak ono maneh cuma illa jadala cuma gawe para pa
Du, cuma gawe bangga-banggaan, cuma gawe koyo iyo-iyoan awake dhewe. Lah kok ngeten Gusti Allah, lho pancen wis ngono gawane. Napa nggih balhum qaumun khosimun. Pancen iku uang-uang sing pancen gawe padutok niku. Nggih, modele mawon seminar. Nggih sakniki niku nggih. Nggih kadang-kadang niku didol. Nggih, satu karcis sekian ratus ribu. Nggih dak dadi mek dipikir-pikir kula kali sampean niku sing kathah niku napa? Uang gila, uang padu, mampan katik bayar, nggih payu niku zaman akhir ni. Dia napa macam? Lo niki lo salah yai, mboten salah, cuma hati-hati. Ojo sampai koyok ngeten. Nggih ta? Lah mek uang pun koyok ngeten niku ngotot mawon, mboten enten marine, mboten enten napa, mboten enten ngalae. Lah mek pun wong kaya ngeten, terus pundi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi rawahu Abu Nu'aim Al-Asbahani an Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an, dawuhipun napa? Min fitnatil 'alim ayyakunal kalam ahabba ilaihi minal istima', termasuk wong alim ilmune iku ndadekno fitnah menyang awake dhewe, ndadekno ngrusak menyang awake dhewe, ya iku apa? Luwih seneng ngomongi wong tinimbang ngrungokno omongane wong. Dan apa kira-kira? Ya? Ya napa? Ya? Mari. Nggih. Ya napa mbung ngeten? Cari penyakit napa sakniki? Urutane penyakit uang-uang sing koyok ngeten niku napa? Mpun akhire napa? Mulai napa? Terus menerus semuanya niku napa? Dipolitiki. Ayo nggih napa mboten? Mulai bersiasat, mulai membuat suatu rekayasa, mulai menggunakan suatu tipu daya. Napa? Ing dalem pengucape, ing dalem penggaweane, ing dalem gerak-gerike, semuane niku napa dipolitisir. Nggih, mboten nenten sing teman-teman teng Gusti Allah. Lah uang sing kaya ngeten niku napa akhire? Ilmune sing diakali dudu akale sing dielmo. Kira-kira tambah waras nopo tambah loro? Niki lho. Niki wong kaya ngene niku terus pundi? Akhire nopo? Akan berhasil, akan berbuah dampaknya dateng awake dhewe. Nopo dhateng Gusti Allah? Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Yeah. Semua bermain tipu daya. Wa makarallah, Allah Ta'ala nggih padha-padha main tipu daya. Tapi sebaik-baik pemain politik, pemain tipu daya adalah Allah. Lho ta, saenake dhewe. Politikus niku cek enak ini gile. Gena apa mboten? Nah, CNAE mboten sadar kalau permainan politik mereka yang seperti itu demi untuk kepentingan mereka niku akan menghancurkan bangsa dan negara niku mboten dipikiri. Nggih, taipun Gusti Allah waqad makaru makrahum. Mereka berupaya dengan sekeras-kerasnya untuk memainkan tipu dayanya. Memang mereka mempunyai itu semua. Dijawab oleh Gusti Allah, wa indallahi makruhum. Tipu dayamu semua itu keasliannya kebenaran dan tidak kebenarannya ada di saya, kata Allah. Cuma kon sadar dari Gusti Allah, wa in kana makruhum litazula minhul jibal. Pemainan tipu dayamu itu apa kon? Ngerti kon?
sampai gunung gak iso rusak. Nah, ini mboten sadar niki. Niki lho. Jadi napa? Politike niku napa? Cuma mempolitikkan napa? Untuk merusak, merontokkan kebenaran dan merusak agama, syiarnya agama demi untuk memenuhi kepentingan pribadi. Akhirnya merusak tatanan bangsa kali negara. Ngeta, kadang-kadang napa-napa? Biyen niku mek saderenge napa? Saderenge Megawati niku kabinet napa? Napa-napa? Nah, kabinet reformasi. Ngeta? Persatuan nasional berlandaskan reformasi. Lah sakniki kabinet napa? Gotong royong. Nggih ta? Mereka-mereka niku lho. Nggih ta? Wis ngakoni, sakjane niku wis ngakoni. Ngene. Napa pengakuane niku? Kita ini sudah sekian puluh tahun. Waduh nggih ta. Telah pokoke jungkir balik lah. Gitu. Mek pancen kenyataane piyambak ini pun iku koyok ngeten pengakuane. Keadaan bangsa dan negara niku menghadapi suatu bencana. Mereka-mereka kan sempat sudah duduk. Gimana apa betul? Wis dilonggokno karo Gusti Allah, wis dimapano, wis digenahno, wis diwai kesempatan karo Gusti Allah. Sing mboten enten trimane. Yen apa mboten? Pirang-pirang tahun kedaden kaya ngeten. Apa bedanya semua ini? Antawisipun kabinet-kabinet sing macem-macem, simbol-simbol zahir. Kau nak mari ni pemimpin niki, niki deh. Napa dai pun Gusti Allah teng Al-Quranul Karim. Wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'i massatuhum. Menungso-menungso iki dai pun Gusti Allah wis tawei pengicipan lho diicip. Hati-hati. Gak suwe. Allah Ta'ala mboten dawuh paring, mboten paring dahar, mboten napa. Diparingi ngicipi. Sakpirone suwe sing ngicipi niku. Nggih ta? Saking mboten suwene ngicipi, wong poso niku lho, wong wedok teng pawon, masak ngicipi nggih mboten batal kok. Nggih napa mboten? Niki lho. Kabeh-kabeh kok sakwis sing ngadepi keadaan sing dari ini terjajah, sing dari ini gak ngerasa apa-apa, haknya telah diambil selama puluhan tahun, wis tak nyicipi, tak wewi pengicipan rahmat sang pangersaku. Apa adepun Gusti Allah niki ayat idzal lakum makrun fi ayatina, kok masih selalu menipu daya dengan ayat-ayat kebenaran dari saya, diputer balik gak ono marini. Coba, ayo ngene apa mboten? Kita idzal lahum makrun fi ayatina. Sik tetep ae awake niku selalu menipu daya, selalu mempolitisir. Napa? Di dalam kebenaran-kebenaran yang mutlak dari Allah. Diputer walik gak ono marine. Napa niku terselimut nama HAM, nama ini, nama itu. Ngene apa mboten? Gak ono marine. Gede. Dipun dawuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dening Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, omongna Muhammad, qul Muhammad, Allahu asra'u makra. Aku sebagai Allahmu sing luwe cepet. Untuk membuktikan tipu daya yang kamu tipu dayakan.
diwelehno karo Gusti Allah. Lajeng kaipun inna rusulana omongno Muhammad, para utusan-utusanku sing rupa malaikat, yaktubuna ma tamkurun, bakal ditulis kabeh apa yang kamu politiki, apa yang kamu politisir di dalam segalanya ini. Apa sing kon gaiti budaya? Ya napa kira-kira? Ya? Hati-hati main politik niku mboten enak mboten. Nggih napa? Oh ini kan demi ini, terserahlah. Nggih ta, perkara ngomel lisan ngomel wong jenenge cangkem kok. Perkara pancen ati molak-malik gak apa-apa. Wong pancen ati niku jenenge ati niku mergo saking molak-malike kok. Nggih ta? Perkara akalmu sing koyok ngono terus wis biasa gawane akal pancen ngono banter kok. Nek gak kontaleni akalmu nggo nuri Gusti Allah, njrumup kon. Tapi tetep ditantang dening Gusti Allah. Kon gak bakal iso mbujuki krenteke ana ing jero telenge atimu. Iku besok dipun jawab dening Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, wala yahiqul mar'u sayyi'u illa bi ahlih. Tipu daya, perekayasa-perekayasaan sing elek mau dikepung dosa, dikepung siksa dening Gusti Allah iku kenek nang sapa? Ya gak kenek sapa wae illa bi ahli napa ya kenek nang awake dhewe kok ngene niki lho saking aluse dawuhe Gusti Allah wala yahiqul makrus sayyi'u illa bi ahli gunakno kata ahli niku lho mek ngeten kata rewange niki nggih ta. Niki cocok dari pun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu bin niat wa innamal kulli imri'in ma nawa. Wis nek kudu sing kon undo besok. Kon ya napa kira-kira? Ya? Iso bebas mboten saged afa aminu makrallah illal qaumul khasirun. Uang niku mboten saged aman selamat sangka siksanipun Gusti Allah kecuali uang-uang sing pancen sing rugi. Niki lho. Pun nggih, jadi cara ringkes kula kali sampean niku napa? Aja gampang-gampang mempolitisir kebenaran mutlak, mempolitisir Allah, mempolitisir Rasulullah, mempolitisir agama Allah, mempolitisir napa? Rakyat bangsa. Hati-hati niki. Nggih, mergo iki gampang diomongno niki. Ya, jadi napa insyaallah nggih kanggo nerusno nggih niki kudu dijangkepi niki ini mboten mari-mari nggih mboten dijangkepi niki nggih napa tenge ta. Jadi ben jelas yak napa nglunggukno napa perpolitikan sing sae niku yak napa sih? Ditu politiki sing elek niku. Sing elek niku napa? Pemain politiknya yang menjadikan dia tidak baik niku napa? Karena dengan adanya kepentingan yang menjurus untuk menuruti hawa nafsu niku tok mawon kok sakjane niku dudu politik sing salah. Nggih ta, kebiyen kok aturan niku mboten salah kok. Aturan niku tetep sae. Cuma karena mengikuti zaman, pancen niku sanes saking ngersani pun Gusti Allah, pancen sanes nas mutlak perlu disampurnakan karena mengikuti perubahan zaman. Jadi aturan niku mboten keelek mboten. Sing elek niku sinten? Sinten sing elek niku? Nah, pemain di atas aturan karena adanya kedudukan dan kekuasaan anduk mriku sing elek niku mriku. Mek aturane tetep api mawon. Ben monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah, dadosaken manfaatipun
nyadosipun pokokaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah.